Budarsi panggil dulu. Dompete. Ayo monggo. Ayo dong ngajak. Bakul bakso bareng ayo. Ayo Budarsi. Ayo Budarsi. Bar. Thank you.
langsung diaturke. Ya. Oh,
Tanggapan dadak no. Rapopo. Oke. Lintang Asmara spesial. Kenalan sih, kenalan sih. Oke. Mas. Syuting no Mas, mau surat di syuting. Panas. Semundur ntar kamu putih lo kena panas. Dikasih ada Lintang Asmara itu ya. Semoga terhibur bersama dari siang masih. Tororatri oleh manis hati setiaku bisa anduweni marang saktya Sulaksmi. Tenang lagi.
kutu sambat karo sopo. Ayo dong. Thank you.
Fit kula mriki nyuwun dhuwit. Mas. Kan nenek kakak. Hae se hae se narna. Ya wis dilanjutke. Yo. Yo.
saking panitia. Senang lame yen mesem manismu
cair. Iya, heeh, gua tuku bedak sesuk ya. Ya. Yang di sana kok enggak HE? Cair. Oh, lah rene krane kok kon cair iki ya. Iya, sembrono iki ya. Ya, monggo, ayo yuk. Aja sih. Yo, dilanjutke. Aja semua.